tondo karo lunga. Tondo apa rene, Bro? Nek iki dina aku arep abi. Arep abi. Dadi cikane wis ana wadon sing kok tresnani. Wes ah. Lah kok ya aku dituduhke. Wong wadon ngendi to calon bojone kuwi? Numpuk ngerti. Pengen loh alon bojoku. Iya, Ji. Asline alon bojoku iki ora doh karo aku tandani. Ora doh. Yen ngono kerja. Ah, yen ngono ora kerja ya iki. Masih kan bojoku. Sapa? Yen kenal nabi. Ning ora ada saka kene. Saka kene lho, Le. Entuk setan ndi? Hei. Aku ki wong entuk etan. Wong apa, Jen? Aku iki bocah bagus. Sapa sing Iki bocah edok sing arep tabi, iki loh kowe. Iya. Ngerti? Iya. Sing arep tabi yo empuk dhewe. Aku loh, kowe gel nyumpuk tak abine tak colek. Ayo abi. Nyumpuk arep tak abi ora oleh. Yo, ayo tak bujuk. Nyumpuk. Pangeran Subroto Soka Dipaten Trenggalek putrane Rama Adipati Tirta Malih. Raden Subroto. Bagus. Wonten tangan kula yo, Dek. Kok menawi kula niku boten gadhahi suka-suka. Kula pencekok wasiat. Celuk wasiat. Kok nganti iki keplayu sambat jaluk. Istune kula dipun rek kalian sinten. Sinten menika tresna kalih kula. Nek kula boten nimbang malah kita tresna kurang ajar. Kula badhe dipun rawoso to, Dek. Kowe doyak-oyak karo Jendra ning kono, Jendra lara seneng karo kowe. Nanging kowe ra ngimbangi katresnane malah mintae saya ndodro arep rawoso karo. Apa Jendra kae sing uyak karo kowe? Nek pancen Jendra sing uyak papan sak. Genah jen gento iki rupane gagah. Lah, gagah iki geksotan. Lah, lho kowe diatek bojo kok ora gelem. Goblok. Bagus pundi to, Dek? Angger jenengan marsani iki lho. Cetha ya to jen gento kae bagus ayo bagus to. Iya. Bagus ning sak bondi. Nyek. Bagus sak bondi. Adake wan opo piye? Iki yo menungso. Wong menungso ora gadi kok kesusu metu. Ah ya mulung gadi wis anggap. Dadi iki wis jangkep. Anggap kabeh bayani nek ora percaya. Ya wis dadi kok ngene rupa. Anggap alan mulung
lagi. Nih, manut pradune Demplok Wasia, yen to kuwi arep seneng karo Demplok Wasia. Bener. Ngene. Umpama kowe kepengin omah-omah, mbok yo kowe golek bocah wadon sing sapadha padamu yen tak sawang kowe iki dudu bangsane manusa, nanging kuwi bangsane kajiman. Kowe golek wong wadon sing sapadha padamu. Anak mbok andani. Nggih, Lek, nyumput apa yo, Cuk? Nih, aku ngerti kahanane Demplok Wasia simpel. Aku mesakno karo Demplok Wasia. Aku bakal seturun karo Demplok Wasia. Nek pancen kowe lanjut arep tresno karo Demplok Wasia. Anggep awam. Apa kowe arep abelo karo nyumput arep apa yo, Cuk? Mau alang-alangi Raden Subroto saka Kadipaten Trenggalek putrane Raga Bupati Debyo Ngalih. Anake buatilah olah dia. Nek kowe hadi palangku tak ingene. Aku ora bal sing saka papan kene wadon. Aku aja tresno karo Demplok Wasia. Jalan kowe. Aja nglumputke karo aku. Yen ngerti kowe cekelan depan. Hatel seguri. Hatel laga. Iki dudu menungsa kaya Aduh ayo kowe. Anak bojoku ngeleh mergo ora ana tandon pangan. Ya ora ketanggep piye wae tak wiwitane. Nek menawa ndang kena ditanduri apa ta? Ben bojoku lan anakku bisa mangan wareg. Wong gedene semene pacule kaya sendok. Mangsaku nek ora ngerti aku ne sawah. Lah kok ora ngerti piye lho wong? Ya ngene. Kanthi awan kaya ngene sampean ora muleh lho. Tak kirim kene Pakne mangan sik kene. Ya. Anane. Yo iki lawon ndek sore tak ngesne Pakne. Ora ono jangane. Urung Yo ngene iki. Urung jangan Pakne ketani anakku ora muleh ke pasar. Dadi ning pasar wit esuk nganti aene iki rong mulih. Durung Pakne, mula kuwi aku yo ora nganti jangan. Terus sing dituku iki apa ae? Lambo anakku wedok ki adatan yo ora kaya ngene lho. Ning pasar kuwi. Ya anane anjene mangan yo ono enak, ono ora enak. Yo. Enak terus iki apa? Yo Pakne. Awet elon. Kok nek kesel sampean ki wis tuwa, malah ngangel aku. Kene diobeni. Aku adatan ki ora kaya ngene lho ning pasar. Blonjo ya Pak
niku tau welu-welu dikandani ben ora sembrono. Wes, Pak nek wis tak kandhani. Ya arep-arep bapakmu Manten bukan dikandani mlebu kuping kula metu. sareng saiki wis ngono kuwi aku dhewe ngrasakno bumbu mekane. Lah iya, mulane kuwi. Nek nganti buduk ora Oh, iki tulung-tulung kok baten. Lah tulung-tulung nek tulung. Ono apa? Cemplok iki ning pasar karo kowe. Cemplok iku bae calane medhek-medhekno. Apa ora mbok kandhani cemplok iki anae suwo munggo. Bocahe mbok kandhani ora wedi ning ndodro. Sundune diapakno. Sundune apa cukup busuk ta? Terus bokowe diwiwiti. Sundune Adane Trindel jare anakku cemplok sundune di Susume tempat. Apa wong aku kena tak percaya? Ora wedi. Neng malah nantang karo aku. Kowe mau adol piye? Iki celana. Iya. Iki. Aduh, ane bae buat terus kementus. Arep ngegirno. Kowe wani-wani ganggu karo cemplok anak. Jane kuwi candi anake sapa? Pun wano aku. Kula Raden Subroto saking Kadipaten Trenggalek, putrane Rama Dipati Debya Ngalih. Den Masih Broto. Wong kuwi rangan mati kula ding wokong. Lah kula nggih pirang to ki? Pangapunten jeneng tiyang boten ngertos. Sinten tiyange? Dipraduli Srindil nek anak kula cemplok diganggu kalih tahanan. Boten dados punya pangapa. Anging estunipun cemplok menika dipun ganggu kalian Cinta. Saking garbanipun Cinta menika badhe tresna kalih Cemplok Warsiah. Cemplok Warsiah menika mboten ngimbangi malah kapal. Cemplok Warsiah badhe dipun prawasa kalih Cinta. Bener lho. Terus, Pak. Lajeng kula tetulung kalih Cemplok Warsiah ngantos dadosaken kakalan Cinta. Nanging kula kawon lajeng kula pajak Sengara panjenengan saged menang kalih Jin Gento. Jin Gento menika pranakanipun Kenting Wil. Mapan wonten ing Gunung Pegat. Terus menapa kasih buku. Baik
Pakde. Ana gawene opo? Aku arep padha karo ambekan iki. Padha to. Aja cuci, Pak. Nang. Ojo pola dak. Aku tak bujul ambe-ambean aja. Kamu aku lah apik bujul elek iki. Aku iki ame nabi. Oi. Arep rabine. Demit endi? Setan di gendruwo ndi sing arep kopek. Olah wit olah etan olah buat Dik. Sing arep tak abi ki cah wedok umpah. Utawa wedok umrah. Terus sapa jengene to? Aku tak ono. Aja moknan. Aku tak ono Dik. Iya. Udah edok sing arep tak abi aja cuci ya. Udah edok sing arep tak abi ki lumpuk anake dhewe. Cemplung. Aja mati. Aku Dik matam gak ora picak. Ora diatur lagi. Cemplung iki anakku. Aku los iki pernah, Pak. Nek kawe dok sing ayu kok piye cemplung kok arep kopek. Ini Dik, oleh tang lumpuh iki jeh bululku dhewe. Ego aku wis adung neng. Angka neng wong Isna iki lak uta Dik. Ora was oleh tang lumpuh bululku tak abile. Ngene ya to. Nek kowe seneng rapi. Boleh cawe dok endi sing ayu. Nek pakemu ora bangsat ora kuat ngragati. Tak ragati aku tak raben. Wah ana aja siji Mbak Yumu cemplung. Angko aku wis aduh dilalung Isna alun lumpuh. Lah nek ora entuk cemplung timbang ora alun lumpuh alun aku ati. Tenan. Nek ora entuk cemplung kecil mati. Lho, Punten perkawis Jim Bendo sampean mboten usah mikir. Mengke nek wonten apa napane Jim Bendo kula sing tak matur nuwun. Ngeten, Pak. Pripun mapan kalersan samenika wonten sampean? Iras pantes kula pengin nembung kalih sampean. Kula tresna kalih Cemplung Warsi. Tresna kalih Cemplung? Menawi tresna kalih Cemplung saking kersa panjenengan ing pengangkah Cemplung Warsi badhe kula pundhut pinangka garwa. Leres. Nggih. Lho. Pripun, Pak? Den masih Broto arep ngepek bojomu gelem ta ora? Kula purun kok, Pak. Gelem. Den anak kula purun. Sarung menawi pun rembak wonten ing mati. Oh, kula aturi kampir wonten ing ngampal.